cerkak basa Jawa, sing penting jujur. Aduh, mati aku, jari Kiwil. Lagi wae aku seneng-seneng dolanan PS bareng. Kiwil malah ra sengaja nibake bareng antik gunane simbahe. Piye iki Dan, nek keconangan iso entek aku terus simbah. Apa tak minggat wae apa yo? Lanjut Kiwil karo panik. Pancen konyol tenan koncoku sing siji iki. Mau aku diajak Kiwil dolan ning omahe bar bali sekolah. Ayo Dan, PS-an aku bar tuku game anyar iki. Aku cen wis sering dolan ning omahe Kiwil. Soalnya pancen wis cerak saka pertama mlebu SMA. Aku tak nginep ning omahmu wae Dan, lanjute. Terus aneh-aneh wae koncoku iki. Tapi tak maklumi wae. Soalnya si Mbak cen tegas. Tadi ini ya kerep seneni soalnya pancen Kiwile dhewe wong ira lucu. Yo aja, kowe nek ketahuan lu ora pamit malah tambah diseneni kowe. Jawabku. Lanjut aku kudu piye? Ku ngerti dhewe si mbakku galak. Kiwil nerusake. Lah arep apa meneh? Lha kowe ngomong wae karo si mbahmu nek kowe nibake kucine. Aku jawab meneh. Lho kowe piye to? Nek ngono aku cetok diseneni entek-entekan. Iki si mbah ya wis arep bali meneh. Kiwil wis mulai panik. Loh, aku serius. Kiwil kawane wedi banget karo si mbah, tapi aku paham. Neng sakjane aku ngerti yen sakjane si mbah kuwi iku apian. Mau Kiwil wae sing kakean pikiran. Aku ngomong, yen kowe jujur mesti di ngapurane karo si mbah lanjutku. Nek kan kowe bareng kesenengane si mbah jak Dan. Saknalika sawise kuwi si mbah Kiwil bali. Wih, ana Dani to. Nang omah do sehat Dan, kata si mbah. Sehat mbah alhamdulillah, jawabku. Sawise iku aku ndelok Kiwil marani si mbah. Mbah, nyuwun ngapunten nggih, kula mecahaken kucine si mbah. Aku rasa sengaja ngolah gelaran PS karo Dani. Kiwil marang si mbah. Baru si mbah meneng, sinambi nyawangi kudis sing pecah wis ning juben. Yo wis wis saiki ra apa-apa. Sing penting kowe wis jujur. Dadine wae pelajaran. Sesuk-sesuk hati-hati lan sing paling penting jujur, nek salah njaluk ngapura. Nggih, Mbah. Dari yo. Yes.